Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aki do kelumpukan guys, jagungan. Tapi Dek Isa iki kudu ngamuk-ngamuk. Dek Isa ngamuk-ngamuk. Mending tuku masih sing tuwek misan. Nanti wong dicas sing sijine Dek. Ora nek Dek. Nek Mas tuh, Mas sing terkup itulah. Ajare minat Mas Jais. Kok payu didol sama. Bener tapi ora nek regane. Mas akeh ya Mas Jokek, Mas Jokek ngono dadi Mas Jokek. Oh, apa? Bakal Mas Mider. Tak kon lho. Rek apa Mas Jokek ki ngendi Mas Jokek. Mak lilin nang ngono. Bejek piye? Ngene lho gak pogo. Terus enek koyo gelas-gelas kerdus kuwi terus njupukne. Dhuwure helm, Mas. Dhuwure helm. Iza. Dek. Kakak ki gene kok nakal. Wis tak jepite meneng kowe. Kok nek maneh. Watune nganu ndok, salah tiup lilin ka lho. Reke kene. Lah kompor le. Ya ora ono rene. Ndang dolanan lilin ah. Belum 2000 kok. 7000 to. Melok-melok. Aku yo ngono. No. Iya. Iya. Sepeda gorene. Iki sing terancam ora nyawamu tok lho. Loh, malah kena sikilem. Ini sakit. Aduh, sakit sih menurut gua. Yos tiup lilin kakak ora usah dijak. Tiup lilin dhewe. Iki lho, tiup lilin dhewe to ki dalam tak. Saiwangane. Lilin mama aja waki tiup lilin dhewe. Yo. Tapi nek pas dijak yo. Ulang tahun iku. Sudah yo kena dijeluk Mas lilin to. Wes kakak wis nyumat, kakak wis nyumat. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat Ya Allah, Ya Allah ya Adi. Kalau kakak itu kan tak mau semuti kabeh. Ya Allah Adin, ya Allah Adin. Lho sisa ki lho. Ora roh kowe. Selamat moto ombo ngono foto iki to wales kabeh. Ora usah diambakno wombo lho. Nek dipateni mama ngkur dipateni. Oleh kuwi kan disumpetne mbek kakak. Ora ngatek ditiup kakak Adam iki aja iki kakak wis mek dua. Kowe. Kene lho nak, kene lho. Iki abang wis Dek, iki nggo tuku lilin tuku kowe. Iya, ora entek mbok sumet saiki. Engko ulang tahun engko tak kowe. Tanggal piro Iza? Ya niku. Tanggal piro? Wah, lha karek dilungkas kok suwi. Kene lho nak. Nah iya. Tiup lilin ya. Tekno ta. Ya ulang tahun Isa. Kenapa sih? Ayo, selamat mureng-mureng kita doakan. Selamat marah-marah kita. Ayo. Kurang sitok-sitok kakak. Kasih aku kasih duduk. Iwangi Mas Adam duduk. Selamat perak-perak. Kita doakan. Jadi iki dhewe mbok loro sapa kuwi? Sapa ngene iki. Masa iya ngono. Aku nek ketetesan loro lho. Wis lah Kak, ndak sumpet lah men cekeli. Ben seneng kok nggo tangane mah. Mbak, ben seneng dak. Kowe iki melok dulu apa ora ya? Iki nyawane rong genep Yo. Wah ngene-ngene kesuampluk sikut. Pipit.
sempet noneh Kak, yang dicekel cak dua, coke kuwi cok iki. Endi iki? Kamu gak kerja? Iya, kerja. Iki Indah. Kak, diberi lekno kowe ra kena esuk. Din, es sing mau lho sak ngene es apa jenenge to? Es apa mati? Es teler. Sampai Teler mau lho Din tak senengi mau 15.000 Din sing mami. ning ndi? Sebelah ning ndi? Sebelah Dari Green Sapir. lho mek jurang Ning kuwi ya, ning anu jurang mi level sapi ya. romongem. Ning mi level ya. Neng Miami nek kowe tapi saiki dadi Dadi mami kuwi. Ada ngene malam ya? iya. Edan nek Ketane pas kuwi. Sing cah mulus kerja karo mati kuwi. Dari kerja ning kono. Iya kuwi kerjane ning kono ning seblak kuwi. Tapi aku gak ero. Alah Ayo budal. Ayo aku main. Lah weteng aduh bosok ono kok. ora usah nganggo aja sing pedes ya. Kuah telung. Seblak. Tapi aku emoh nek dikei sosis. Teler yo. Wes tenan aturan normal apa mangan seblak. Ya aja tuku sebelah ya, kok nek pengen es yo es ngono ndak bah terus sebelah. Yo gak kan cara wong loro ya pesen kira wajan ya bentuke. Sik pangan wong loro. Es bayari apa bayar dhewe. Gak usah ngono sih. Wong rono ki lho ora pes toko seblak seblak ki ya ora harus. Kok es tok lah ya oleh. Kok kowe tuku seblak sawajan lah tambangan aku ya oleh. Lho masuk Berarti tok kene yo milih-milih yo. Mbah nek milih. Masuk tok Paling yo. berani Mbah enak. Mbah. Cara liyane seblak gak enak menurut. Gak ero. Seblak ae wetenge mumat iki. Omah Lho ndak kan wae. iso level 6. Tapi seblak ae kuwi gak. Tapi nek berkuah 3.000 nek nyoba. Masuk seblak 3.000 di seblak apa iki? Kalau milih aku nek cara enek kono. kuahe Bu iki 3.000. Paling nyemil sithik ke Seblak iki 15.000 ruane kuwi to. topping meng kok njaluk. Lho aku nek topping aneh-aneh Wis tak kok cara aku kan iya ya. prasmanan. Sak wajan ki original, pokoke gak wis gak pengen level 0 ku anakku. Aku kok ese. Lah cara sak karo wong sitok 30.000 ya. Wani tok ya ayo. Karek kowe yo kan prasmanan karek kowe milih kuwi mang nek apa ae. Kan nek cara enek bintang ki regane 2.000. Terus ki milih sak karepe. Lah aku lah yo tetep milih dino aku lho ora doyan sing kok telek kucing apa ora doyan. Aku telek kucing yo ora doyan. Aku paling-paling ya sawi, pentol, mie, ngono-ngono ki tok sing tak beli. oleh kaya ning. Lah kuwi gak lah. Oleh, tapi bayar ya sakake kae. Kok iso sembarangan adek iki. Kanan. Barang ngene mbokku kan aku wanita karek nambahi sithik. Ayo. Esok, Iso apa? Mari iso aku selaten kadro yo. esok. Lagi mangkat mulai hari ini. Nurutan sak Lah, yo ngeteni nek anak-anak nek gak minggu ya. Soalnya gak Kok anak ning bareng Medan nek iso. cuma Iso ketoke. gak baik soalnya gak diinfoin Nek cemah ning kono. ning ade men Menden no. ade men Baru kan. Eh? Mana sing ndi? Sing pedalem ku ya. Ora yo wani ayo, Mbir. Wani ra wani. Trai kono ya wani loro. Warga. Aku kira yo bayar kok kaya Kakap. bayar. Kamu kok Cuma yo kaya kok perampok. Lah jere yo, tulisannya kan ngene. Piye? Sak puase. Makan sepuase. Piye, guys? Lho kene yo sak puase nek urung buka unteke yo urung wis e. Wong sak mangkok glodok dibekilah ki panggah wong loro nek mosok dipangan dhewe ndak ngentekno. Tapi asline itu dibagi wong loro gak oleh. Lah ngono yo cuma-cuma yen di lah sini. yo tekel Awak kayu tekel disemak lah om yo mak tato mak bisa dipekno. Alah. Aku seneng ayam tapi. Tapi itu kok mau entek. Ayo apa? Ah, lah kok maring-maring seblak suci kan urung kok. Lah iya kuwi sing Seblak itu. Indo dek gak idu ya, Green Sapir gak idu ya. Iya, ayo tak tolong yo Pedune dia pedune di. Ora sado melok.
ora roh watu mah lho. Wis kudu dihamperno wong e Mas Sam. Pedas deme ada wis ora oleh. Murah-murah mbak kakak jerat-jerat aku terus tak tutang itu sing ngerti tak tutang kok mulo gak jerat-jerat terus Ngono nek esuke kok Mas Adam gak lene. Mak tiga lene. jak rono. Iki kok tiga tante iki. Yo berenetane maksudnya Iki lah nek gek ulang tahun kok ora butono. Tak sekian tak hitung ya. Malah mak Dian gitu. Rak gawe kerupuk gendar gue aku dhek sak-sak aku sak-sak iki. Tak kecomoti tikus ning kono. Kare saiki. tak Kontene tak panas Dek. Tak panas. aman kok tak Besok kowe ulang tahun iki disumet neh. Iki wis iki. Kondo sesuk neh. Oh iya, ya wis tak cukup. Satu tok lho nggih, engko karo Mas Adam lho nggih. Iki lho awake tak cukupi. Iki ku nek kowe ulang tahun sok tanggal 9 ku lho. Ditiup tak kan ben obor Mbah Ben. kok spring mlah awet sak kowe nyebul iki ora kuat ya. Ya apa lah aku ora Nek mulane wong kuwi nek dibenakno. ya ya sing ditoto sing apik. Iso, sing ngene iki lho. Ya. Kok manuke Anu, oke. Boleh Jirane Ais kan. ngene Enak kok nyempet kakak. Dinda. Ayo pernah bah. Iki nek lu sering Ngomong Dinda ngomong. kan. Ayam. Kok nyempet ayam, Dok? Ya pas kasih deng. Kok nyempet ayam. Sakunya kata Happy birthday to you. Ngono tang. Ayah gorek. Dadorono. Gamis Sik. tahiran dua aku. Sik. Wah, mungkin duwe jane iki loro. Ngene Isna kok Dinda siji, Ana siji ning kene yo. Tapi tak nggo ki ngeneke ra sedeng. enggak kok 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 disilah Isnayo. gamis petang Wah, ora kena. Gue padruan kok rek sampe lek. Gune Mbak Dinda duwe. Lah, wae Mbak Ana iki mbok sedengane Is. Apik kok suster kuwi. Anu kok pondok. Gamis kok pondok. Nek gune Nek gune Raima Ora nek besok gune Dinda ki yo ngene iki modele tapi putih. Modele yo koyo ayo ngene Mbak Dinda mbok kuwi. Kok sih ya kok pantes. kan kok nopo wegah wong paling tampil karek taun iki tok rek. Lah ngono putih ya kowe engko njungok mesti Gak jute kan nyelah gone piana 2 tahun yo kok gak diapa-apa kok. oke, gol kok kena sosis kena anu. Ora wong nang layar nundur panggung. Tampil ki yo maulutan ki. Iya, sekolah. Mas Joni dek sore ngene. Mbak jane iki ape tak jak ning giliran langgar kulon langgar ngono jane iki ngono. Tapi sijine do iso apa ora. Ya nek aku ki asal gak berhalangan ngono iki siap ae Mas aku ngono. Dek sore yo Mbak Par ki yo berhalangan. Nek ning jero masjid kan tetep gak iso Dik. Ngeterno kuwi ambune tok terus balik iki. Mbak Jun kata orang ya Mbak Jun. Mbak Juni kerja Dek. Dek sore iki Ngadeg ae. komah iki pikiranku ki walah jenenge perang-perang sasi ra tau nabul nggih. Maksud iki ra tau nutuk iki lali apa ora lah ning kono ki wis piye. Aku sing piye lho yo empos sing yo ngasih lah rasa dipikir kok anggere muni yo anu dadi tenan iki nek muni yo eling dhewe tangan iki. Dipikir malah komot sam. Gebrakane kunci piro. Rame jane, tapi ki ya apa butoe ngene ndek bengi. Mari nek lomba barang kuwi lho. Kowe bar tahlil ya langsung Mana sepakira bang madem nanti gak biar kan udah. Ngadeg ngulani tok bar perjanjian ya wis terus masjid. Malah sing san anu ki lomba ku dicilikno. Kan barengi gone parti bareng. bareng-bareng di bulan yo kabeh ndek bengi kabeh bareng-bareng ruangan. Sego ka apa sing saiki tak bos. Kalau tiba yo keri rek aku rek. Dari dan nanti nek undangan. Alah aku Bapak. genah-genah teh Rio jeli wis naya diangkut. Setengah 6 iki dadi udah budal aku yo masak iki. Mas yen jam piro telepon aku kok Keri ya? jam 2 pas setengah 3 lah ora persiapan apa-apa malah. Ning warung jajane akeh aku ngono. Apa nggawa piro? Alhamdulillah guys, DC wis pulang kerja.
Maaf ya guys, DC hari-hari ini cuma bisa upload video 1 kali. Soalnya DC ini gak sempet gawe video. Jadinya DC fokus kerja guys. Fokus kerja, gak sempet gawe video. Terus apa iku teko omah ya wis sore, mantukku kok ngene Mas Lalimatan iki gak mesti, guys. Kadang yo adzan maghrib, kadang yo pokoknya yo 2 hari iki adzan maghrib, kadang yo arep maghrib. Ngono kuwi. Aku mergawe iki nek urung rampung, kuwi yo urung pulang. Dadine ora mbatesi waktu. Ngopeh jam 4, jam 5 kuwi wayahe mulih. Aku tak ndang balik cah, ngono kuwi ora. Sak rampunge mergawe iki dadi sak bare, sak rampunge nek urung rampung ya urung tak tinggal mantuk. Ngono guys, kaya ning gone sapa wong ya ning gone cah-cah ngono nggih. Dimangkok pokoknya selama 2 hari ini DC nggak bisa bales-bales komentar. Itu mau tak buka, tak baca ngono tok ya guys, karena waktune kuwi DC ya cuma engko nek awan mantuk jam 12:30 pulang, terus mandi, sholat, balik rono neh. Jadi gak sempet nganu ya guys, mantengin HP. Jadi gak sempet ndelok-ndelok HP tak tinggal ning omah. DC kerja kuwi gak bawa HP sama sekali. Tak tinggal ning omah. Lah kok teko-teko kerja enek ibu-ibu sing komentar pengen beli kerupuk gendarnya DC. Piye ya Bu? Aku ki sakjane iki yo ngesakno karo sampeyan kuwi. Cara menawa ki pengen, tapi piye yo? Cara menawa gawe iki yo saidik-saidik Bu DC iki. Yo cuma nasi sisa-sisa sore, terus nasi-nasi berkat ngono kuwi. Dadi ora ngemeno gawe terus tak jual ngono ki ora. Sepane mawon nggih. Iki ki gawe saidik ngene iki lho Bu. Paling-paling cuma alah piro iki lho. Sisane. Ngene iki mang koyo ngene anak-anak kan ngopeni wong, ngopeni tenaga. Sekirane kan nganu yo ki mang tak jupukno sak kresek cilik digoreng. Ben kenek nggo lawuh ngono guys. Tidak sore ceritanya kan Mbak Ica. Mbak Ica ki ikut ambil daun pisang di belakang rumah DC. Terus ngerti nek DC ki duwe kerupuk gendar. Lah Icane kuwi, "De apa de ngene iki?" Ngono, kerupuk gendar nek njaluk ndang nganu nduk mek kresek aku ngono. Tak tawani, "Yo De, engko tak gawari ning Tlaga Tuwa." Ngono, tak kei sak kresek tenan, sak kresek cilik putih kuwi lho. Paling-paling yo nek seprapat yo luweh, yo setengah kilonan lah. Lah kuwi terus ditowaleni rapet, dicandalno paku. Terus ngerti karo Mas Lalimatan, iki pokoke nek pating cerandal nek paku-paku niki ning kresek-kresek iki pokoke diguwaki kabeh diringkesi, aja pating cerentel ngono. Lah sing Ica, "Apa Mas, iki kerupukku apa tak go ning Tlaga Tuwa?" ngono. Lah kerupuk apa? Kerupuk awake dhewe, kerupuk gendar. Lho wong ning kene ora duwe lawuh kok kerupuke klontek to plese kok mikir mbok gawa ngidul. Terus tak jupukno neh, guys. Tak jupukno neh sak kresek wis ora usah udur, aku ngono ora usah do. Anu tak jupukno neh ning omah ki yo ijek aku ngono. Iki lho miso sakmene iki. Dadi niki DC gawe kerupuk kuwi yo, guys. Gawe kerupuk kuwi ora kok semisal gawe langsung entuk wakeh ngono iki ora. Gawe iki ya trimo entuk sak tampah. Engko garing endi enek sing njaluk tak paringi. Endi enek sing njaluk tak paringi. Terus bengi-bengi family online sing kondi kae. Sing kok Trenggalek ngono kae ya tak paringi endi pokoke sing rene kok dhisik sekirane iki jek duwe ya tak paringi guys. Aja meneh kok wong adoh nggih sing cedhak-cedhak iki membutuhkan ngono iki ngloroi. Apa De iki kerupuk gendar wis ndang jipuk. Pokoke pengen ya mek pira. Mek 10 biji apa 20 biji nggih tak paringi.
Aku ki malah sakno sing family online sing pengen tenanan. Umpama omahku cedhak ngono dhe aku nyuwun lho. Nek edak tak paringi tenan. Des iki gak duwe nggoman, guys. Umpama enek cedhak tak paringi. Wong panganan kerupuk ae nggih. Nek enek sego digawe. Terus Mas Lali mantan mang ngene. Nek duwe turahan sego diterno ning wae dhisik ae ke. Ganti gawe kerupuk jare. Nisa sak mene iki lho, guys. Aduh, dhisik batuk. 2 hari iki balah seruan ngombe es, guys. Panase banter. Rasane iki mergae iki ngorong ae ngono lho. Lah sing tak pengin iki ya cuma es ae ngono kuwi. Dadi balah sore ngene iki gurukan kemriyek. Segere yo ngombe es. Ngono nek cah cilike di seneni ya guys. Apik-apik kerupuk iki, tapi nggih sepurane nggih Bu, cuma iming-imingi ning desa iki ora minat jualan. Nek jualan ki nggih kudune gawe iki sakakeh-akehe, dadi nek enek wong pesen iku karek plek ngono. Wong desa iki gak minate gawe iki ngene lho guys. Beras iki 1 kilo. Kuwi ya enek sing rega 15.000, ya enek sing 14.000. Dadi nek tak gawe kerupuk beras 1 kilo, terus tak gawe kerupuk kuwi dadine engko garinge ya gak enek 1 kilo. Dadi terus tak jual piro, wong kerupuk gendar ae nggih. Aku ki gak mentolo, malah gak isonan, gak tegoan. Sing Pak Suwi ngene. Nek timbangane nganu ya ora ngono, Mak, gawe digorengi dhewe ae. Nek timbangane gak mentolo, engko terus sekilone iki didol piro? Mosok kerupuk ngene terus didol mahal, didol larang. Ya guys, aku malah gak iso, gak penak karo ibu-ibu online kuwi. Terus piye aku ngono ya wis mendingan gawe ya nggo cemilan dhewe. Coba nek pengen kok umpama ana family online, ibu-ibu online sing dolan nggone dhisik. Insyaallah nek dhisik isih duwe nggih tak paringi, Bu. Nek terus pengen kerupuk gendare dhisik nggih. Terus anak sing bertanya guys, family online, ibu online kuwi dia cara membuat obat kerupuk gendarnya itu gimana ngono. Nek dhisik nggih. Nek pakai blenge iki gak usah akeh ngono, gak usah guys. Bleng iki cuma tak nggo syarat. Kerupuke mangkane hasilnya putih. Tapi nek bleng kuwi ku mau dicampur akeh, kerupuk iki warnane kuning, kecoklatan. Tapi nek nggone dhisik hasilnya putih. Soale nasi sak baskom iki cuma tak kei bleng iki sak pucuk. Apa iku sak pucuk jendikan iki sithik ngono. Dadi bleng sama roiko sama garam kuwi tak taruh di mangkok, terus nggodhog banyu sampai umup, sampai mendidih lalu dituang. Terus diaduk. Apa iku blenge iki ben sampai apa tercampur dengan garam. Jadi warnane aja sampai kuning ngono kuwi aja guys. Aku juga seneng. Maksudnya gak seneng iki yo kakean bleng kuwi lah yo gak apik ngono. Dadi sithik-sithik. Wong bleng 2.000 rupiah kuwi lho, wis kanggo yahono yahene iki gak entek. Go ngentekno. Bleng iki padahal terima 2.000 iki hasilnya ya terima sithik. Tapi gak ngentekno wong entuk nggawe yo sithik-sithik. Adeke dhisik iki tak nganu guys, tak loroi. Aja akeh-akehan blengi. Lah, kerupukku iki diloroi nggono nek iso putih ya, wekku nek rupane rek kaya kecoklat-coklatan. Berarti wek iki kakean bleng aku ngono. Tak ngono guys. Ini dhisik hasilnya putih. Lho, kaya kerupuk tepung. Dadi iki ora terlalu kakean bleng. Nah, jere wong-wong kuwi sing wis ngrasakno ya enak jirene nggih. Icae enak deh, ngono kerupuke enak jere. Lah sepurane nggih Bu, pokoke sepurane mawon ora iso jualan kerupuk. Terus dipangan dhewe nggih. Pokoke nggih please ngapuntene mawon.
nggih ngoten mawon nggih. Durasine iki ketoke kaya wis kebanyakan, guys. Memang nggih. Donga dinunga muga-muga ibu-ibu online diparingi sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine, dimudahkan segala urusane. Niku Bu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.